ada di konten kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunu, halo. Ya Allah, iki tim teropo ya aku nek ngarani ya. Terkopior. Termehe-mehe. Intan kesini, Intan. Bu Carik, ya Allah Bu Carik. Intan piye dijanjani lho. Macake. Iku nek dienggo pre-wedding jos banget, guys. Macak ngene iki wae. Nah, iki dadi bakalan ning ndi? Sing asli kuwi rencanane ameh naik anu guys, naik iku loh dokar terus mubung ning cepu ngono jajal kok reaksine wong-wong sing nonton lho ate nek nganten nganu dhewean ora nek lanange nek numpak anu ya Allah pecah kae iso iso anuwi pemirsa iso jelitu ning kono ya Allah. Dadi iki sidone ning gone mae dan piye reaksine mae aku didandani koyo ngene iki engko embu-embune ngene ae Mbak Nisa yo. Mak pokoknya iso ra iso aku rabek nang saiki. Lah aku wis bayar larang-larang ngene iki lho mak wis ayu-ayu kok ngene kok ora ndang mbok rabek-rabek no ngono yo. Kon jajal mae bledos po rap. Jajal. Soale mae kan nek muring-muring aku seneng banget guys. Ki dadi pertama kali juga Mbak Ayu dan juga tim ke rumah mae dan ketemu mae. Yo engko nek padha digemprong aja padha anu lho Mbak yo aja padha kaget lho yo pokoknya yo. Harus menerima lapang dada. Intan ikut ke rumah Mae. Iya, oke guys, wis piye keseruane nek nonton aja di skip. Nggo kalian juga jangan lupa di like, di komen, di subscribe untuk channelnya Mbak Ayu namanya Ayu Wedding. Mustika Ayu Wedding. Organizer. Ya maaf. Mustika Ayu Wedding, oke. Pokoknya di support, di like, di komen dan juga di subscribe. Oke, iki aku tak OTW sing kon wis tekan omahe Mae, bakalan tak syuting lagi. Cus. Ada di mobil guys, tapi Intan melok mobilnya Mbak Ayu ya. Nah, iki dadi mom jenengan kenapa mom tak ambekan nek ngono. Keberkahan iki lho sak pintau. Iki tapi untungnya elastis guys. Padahal muwekrok yo Mbak Wi ya. Iki dadi disetiri anu diterno karo Om Utoyo dan juga Bulek Dewi. Jadi anak-anak iki wis padha anjal dewi-dewi. Salwa pramuka. Iya nek salwa pramuka nek Dio adalah golek bensin ngono. Heeh, mbuh ning ndi lho. Api banget ya mom menurut tem piye mom? Aku sampai terburan ya, maksudnya ki pangkling ngono ta. Maksudnya ki mangklei ngono lho. Mangklingi. Iya, iki engko jajal piye mae ya. Engko mak kula pokoke mboten anu mak, mboten ngurus mak, jenengan kudu mbok rapikno anake kula mak, ngono ya. Jenengan kok ngono ya. Ngono engko jajal mae muring-muring piye ngono lho. Aku pokoke mau salin mak. Pokoke aku mau salin lho mak nek ora anu pokoke jenengan. Wis mulai iki kesuwane piye? Nek nonton aja di skip yo guys, aku tak utawi dulu. Alhamdulillah pemirsa. Wis tekan omahe Mae tapi Mae ketoke ijin gawe konten bakso ambek cah cilik-cilik mau diceluk Mbak. Wis iki apa Pak ya jajan mari kita langsung serbu. Ayo, kita langsung menyerbu. Iki ada ini. Angin ya. Ya Allah cedok satu iki. Ngono Mas ben gak keide. Sampeyan anakno Dik Dewi. Nah, sampean jadi tukang. Nah. Lah ayo. Nah. Bencak kotor. Assalamualaikum. Setan. Pager. Apa kuwi? Pager betis kene. Kene. Dadi pager betis kene. Musiki dinyalakan. Reng. Tong kling tong. Assalamualaikum. Tong kling tong. Assalamualaikum. Loh, malah diguyu. Assalamualaikum, Pak E. Oke. Mesinnya mas ngeblak iki lho, Pak. Hei, Intan. Tapi trek jalo di koplak Mas. Wes macak mumbul-mumbul ngene, delok iki Mas Amin. Cok, lha iki coba mlebu lawang. Kita pura mau ora. Sedeng. Ketok, ketok. Kita masuk, Intan masuk. Salim sama Pak E. Assalamualaikum. Ya Allah. Salim. Salim dulu. Ya Allah. Ya enggak mangga. Ayo. Anu, Mbak, sering petik tadi. Aduh, nganter sing lanang rempek cirik. Waalaikumsalam. Ya Allah. Aku yo sing asli kan, Mbak, kesel gebongin iki, guys. Pirang kilo dok kira-kira totalnya? Mbak pirang kilo. Orang mbak Wida di abot di berbir nong ini. Ini goro-goro wong tuban kilo pak seneni mbak. Tuban kini kini yang tuban. Niki pak, niki pak. Cak ini gila saking tuban pak. Tuban niki pak.
pen berat ya rambut itu. Oke. Pen berat jangan kita mesti nyilai. Ini juga ini misornya nih. Ini risol, dua risol. Nah, risolnya pemirsa. Saya ini menunggu mae udan terus pemirsa. Udan nih terus. Udan nih pemirsa. Wes kok dilanjut yo iki ngenteni mae biyen kok reaksi nih. Nggih, tumbas bakso, Pak. Nggih. Kedai saya langsung delik ning kono kenapa? Muak di ke samping kamu. Apa? Apa ora krungu apa? Walah nana, adekku kok mau sembur iki lho. Kok sok tan ke disembur tan. Ya Allah tan. Ya apa carane? Aku ya gara aku ya dipacak iki lho. Walah. Ambek Mbak Mustika Ayu Wedding. Heeh. Teko i Mbak, iki aku mbok pacak i apa ngono. Gak aku serok, gak buta. Oh. Dipacak i apa? Ya apa? Oh. Bocah dek pencilaan ngono iki. Mas Sam, ki sampe nurung rabi le. Ki lagi mbah latihan di make up. Kalau nyuwun jajan Mbak Lina ora ditawani. Oh. Jadi menunggu guys, ki Mbak Nunu, Mbak Nisa. Sae. Wes. Dok, abene mak e pulang, Dok. Salim, Wedi. Adek, dirapa wedi ya? Enggak anu deh jajan. Wedi deh. Woi, wedi deh. Ya Allah, wedi. Ma, pripun mak niki, Mak? Sopo ki? Ayo. Mari, ayo rabi mak. Lho, Mak, pripun mak ngeten niki, Mak? Mak, apa? Mboten kurang diuculi nek mboten dirabeke sak niki terus kula kedah pripun lah, Mak? Gumon. Ada penguripan makhluk kondi. Mak, wedi mak mencolot mak. Niki mencolot mak ngertos mak. Oh, wedi. Oh. Mak. Ada di acara Tene tapi no yo mbak yo. Piye dah ngene iki dah. Piye jajar iki. Jadi nek nyopin piye lek kene sono. Ya ora mangane renek kok. Lah kok ngene ta. Piye? Mriki mak jajar sing oteng desa ke mriko mak. Sekolah tak rana. Pripun mak niki mboten kulon dicoploki nek mboten dilikake saniki lho, Mak. Mak, kula nyuwun ijol pokoke tak niki harus enek rapai dah piye. Rapai iki rapai roh iki rapai wedi kok gembe wedi dah. Dia nek gak mengenali aku bisa ora mau wedi. Ya Allah. Bura-bura makan enten dayoh, Mak. Dek wajung kula masake. Mboten. Dadi kudu masakne terus, Mak. Waduh. Dek entene, Mak, ngaten petakilan ngaten iki dek enten lah, lho. Mbak iki lho, Mbak, Mbak. Pacake makane dadi ben kok numpak terpedo bobong. Weh. Pak piye Pak Benda sing ngene iki, Pak? Nggih, Pak. Niki ape empon polae kados ngeten e, Mak. Kados cacing digoreng ngeten e, Mak. Wis ungkrap ngeten e. Sabar. Mak, Pak. Lho, ngeten iki pripun? Sabar. Nggih, Mak, niku nggih, Mak. Direng bucare niku wau rene. Mak, ora gelem ngombe. Yo kok iki mboten kurang ngomongan iki nggih rai, Mak. Eh, sing ajaib kumbahan ndekne wis lali. Oh, kumbahan lali. Iya. Ajaib delok ta, ajaib. Ya Allah. Ya Allah. Lah, ya pripun lah, Mak? Ngaten iki.
Tumban, Mak. Nggih, Mak, udan tuwur sih. Udan tuwur pemirsa ya Allah. Tuwur pemirsa. Apa kenapa ki nganti wedi be aku pemirsa langsung disugoi neh mbak ning kene maem ning kono maem mbak lho lihat iki udan-udan ning kene anakku edok heh wis masak ayu isak doyan maem apa ora wis ora ya awak ada ora gelem maem kenapa ning omah ae ya Allah nek aku tak bilang iki TV ora gelem mbak ambe Pak ambe Pak iya juga apa nak ya Allah Bu Ya, tapi gue biru emang orang sakit. Kenapa? Kenapa?
iki critane ngono antara penjilaan. Iki malah blender bilang delok ngene iki. Tapi bener kudune manggine ngeten iki manggi ben ketok cilik ya. Iya lho. Iya. Tapi kok kaget kok ketok cilik. Berarti ini kayak biasanya kayak cilik, Mbak. Oh iya ya. Enggak kok ya ada rewe di domake ngono. Dekore Doraemon apa Barbie. Kok terus bari pin kok ninja kuwi lupa. No. Jangan sedikit sebagai ninja. Kok beda kostumnya kok. Iya, iya kare iya Mas Arifin kasih perdebat Mbak. Iya. Kok montore sing koyo ngono-ngono MX ngono kuwi. Apa-apa sing lho. Intan kaya piye? Iki mang wis lupa.
Arput yang aku ngurusin orang ngurusin Mbak. Ya Allah. Oh kan nunggu Mbak Ayu aja. Oke Mbak, aku nunggu Mbak Ayu. Terima kasih. Terima kasih Mbak Ayu. Yang selanjut menantu saya. Ini yang cantik kau. Ditunggu Mbak, tabrakannya. Ditunggu saja, pokoknya dari sini, pokoknya siap dan siap, pokoknya tinggal. Nah lagi gelemaem pemirsa ndek mang masak asem-asem iwak ya apa gelemaem blas eh Intan ya Allah. Nggih gelemaem pemirsa. Jantenan ngrasakno Intan pemirsa. Mboten purun blas mak niku masya Allah Intan niku. Yo Mbak. Berarti kita esok mang urung ya. Ya. Dredeg ayo ayo ben maem sik pemirsa. Mbak Ayu, ayo semuanya maem. Wis ben maem sik guys. Apa-apa pemirsa, njaluk diresiki Intan wis gak betah jarene. Wis semua wis gak betah. Diresiki karo Mbak sapa? Mbak Nisa apa Mbak sapa? Milih Mbak Nisa apa Mbak Nunu kae? Mbak Nunu. Malah nek jare mang Mbak Nisa saiki Mbak Nunu ya wis Mbak minta tolong diresiki Mbak. Sampun boten anu. Wis ora betah pemirsa ya Allah. Ndang situ. Ayo manut. Ning ndi ning bawah apa ning ndi Mbak Mbak Nunu iki? Yo ning kene ya wis ndang. Wis ndang. Iki guys. Wis ora iso iki Bu. Bu camate wis kalah iki. Wis capek. Lho padahal cuantik lho Intan. Tapi kan raketang maksudnya orang bendino no lo na kok yuk kenapa lah tan kok main jalu aduh saya kue kyo dia mangi kita ewe selali na ambik kumban ini kok bermangan kok malah iling dah yuk dia langsung teringat pemirsa lo kilo wes bentian nonise karo Mbak Nunu diombre mae lifting diombre diombre niku ngertos jenengan diantra-antra mboten mae kita koyo iwak lohan iki tak si ngurung itu baik tenan Intan wis berjalan piye ya ngono wis ucul pemirsa ucul kabeh aku urung iki engko sik gak kuat aku jane wis ngelu iki gosek tapi kurang wayahe. Ijik pengen iki lho, ijik. Mbak, bar iki engko Lina mbak pacai ben roh, Mbak, ngelu ora. Kae. Nek seger kan ndeke lebih anu ya, Mbak. Lebih abot. Dadi iki tapi gelungane Mbak sing marahi iki Mbak Nisa iki sing salah Mbak Nisa pokoke. Mbak Nisa, Mbak Nisa salah no pokoke. Wis tangane tindak yo. Iya, Mbak. Ngeten iki limel yang nopo, Mbak? Lem malteko nopo lem tikus nopo lem nopo nih tikus air hangat nih oh air hangat ya kong pelan-pelan kurang bisa dibusep tan kuih makannya soalnya sopo kue gagenan kok wes resik wes sucul kape guys wes sucul jadi jagungan guys karena hujan terus banget loh jagungan wes Intan wes suculan Intan wes sucul Mbak Yo padahal cuantik yo Mbak Intan ngono mesti ucul iki. Wis gak betah, guys. Nah, kae areng cah loro kae. Ning pojokan lho ngenteno jajan areng. Ya Allah, Mbak Nisa, gak menyangka dirimu kecil-kecil tapi Tapi bobrok. Mas guys. Nah, yes, makasih pokoknya kontennya kayak gini keseruannya Kingko bakalan gawe konten meneh.